wangsit salah sawijine upama ta Bapa Janaka kudu matur ana ngersane Prabu sekarone yen Prabu salah sawiji wis nampa wangsit ya enggal paring uninga marang para kadang sing padha cumandha ana pertapane mengkono banjur ngendikane Kang Mas Antarja sakala ing para kawula kok ana kedadian ingkang kurang prayoga iya pancen bener Kakang awit yen miturut saka panemuku digathukake karo pasumpenan tatkala aku nampa. Iki ora ketan mung sak kedheping netra kabeh para kadang kudu gelem nglakoni ngrekoso lan negara Ngamarta bakal ana peperangan lan ana pepeteng. Ning kowe kira ora ndeleming to ni? Ora Kang, mengko gek kowe ngono ki ming mergo saka kumat. Pepeteng-pepeteng saka ngendi ora tau ngopo-ngopo kok ana pepeteng. Lho, kowe iki takon apa maido yen takon aku wis atur jawaban kowe mengkono ya kudu manut karo sing jawab. Aku matur kowe mengkono pancen ora ana nyatane aku kena didukani nek ana nyatane aja. Kowe wangsulan dhisik, mengko mbok menawa bukti ateges aku bener. Kowe iki arep sedulurku tuwa nyatane kowe do takon karo aku kok. Oh lah iya ya wong sing pinter men dadi siji aku wong nyatane sedulur tuwaku ya pancen ya tak akoni lagu bodho. Bodho ning kendel. Apa-apa wani seru, wani kleru. Tur mengko nek upamane diruri wani ngayale. Oh. Lah kok ngono kok dienggo ngendon. Wani seru, wani kleru nek ana apa-apa wani ngayale iki ora sah dienggo. Ayo mengko tekate terus tak tantang ngono wae. Aku apa-apa anggere ana perkara ngono yo ming ngumuk lagu budrek. Lah wong dilara kok munggah medhun gunung. Aku rak mergo aku prihatin. Nek apa bakal entuk wahyu minul ya. Lah iki wetu Kakang Gatotkaca lan Kakang Antarja tak aturi ingkang wicaksana. Sing ati-ati. Awit mitur saka penemuku ancamaning bebaya iku kok ana Kakang Abimanyu. Mula mungguing katenteman kraton Ngamarta tak pasrahke marang Kakang Gatotkaca lan Kakang Antarja. Mungguing kadangku sepuh Kakang Abimanyu mengko aku dhewe sing bakal nyingitake. Yen aku ingin nyingitake janji bisa geni mati age bisa ngrayang Kakang Angkawijaya. Sidhem jroning pasowanan tanana kang samya sabawa. Kapraban dening satriya tama mangun kanonengan lirwu sing duka cipta pir budi mandana raras duk rikala semana dereng ngantos wetawis dangu nggih samya imbal wacana katungka reging pasiban nenggih plajarira Patih Handakawana. Bakal samaring pandulu Siwa Patih Handakawana ingkang sowan. Nggih, Gusti kula. Nyuwun pangapunten dalem sewu.
Awit tanpa katimbalan kumawani marak wonten ngabiyantara yekti ndadosaken lingsem wonten ngersa paduka Raden. Yen ora ana wigati tangel lamun Sipapati banjur keplayu marta enggal ngendika apa wigatine wa? Ngaturaken kawulingan Raden. Bilih alun-alun kraton Ngamarta wonten kedadosan ingkang nyolowadi. Wonten reca ingkang dawah saking Jumantara. Kowe iki le matur kisuk meneh dicethakke wa. Wonten reca ingkang dawah. Ngono wae tok. Semene uga tanggap nek jeneng tiba kuwi saka dhuwur. Wonten reca dawah saking Jumantara ya wis ora mukal meneh. Lah nek dawah ki ngandhap ya ora umum. Jenenge njundil. Kuwi iki agi matur aja tok jak geguyon Kang, aku benerke le guneman kok ni ora. Reca wujud apa? Aduh Raden. Mitra saking mangertos kula dipun sekseni dening para kawula. Menika wujudipun kados Kang Wadipati Karna. Ingkang angka kalih. Sak jawining rangkah wonten barisan tanpa gendera. Menapa menika nami baris keder, menapa menika baris pendem. Iki prajurit saka ngendi? Kula piyambak dereng buktakaken cumadong duka Raden. Kang, aja dikangelan. Tak aturi metu njaba coba buktekno reca kang diaturake Siwapati. Ingkang angka 2 buktekno. Prajurit ngendi kang kumawani mlebu ing kukuban kraton Ngamarta? Mung pun Kakang pasrah mangsa Budha adhiku Abimanyu. Cukup aku dhewe aja melu-melu. Katon sang bagus ya semunyo kamanungsan Kakang Angka Wijaya apa Dimas Gandeng rika semon ingkang rika semau aku matur marang Kakang Gatutkaca lan Kakang Antarja kedadian iki kang bakal dadi ancamane. Kakang Abimanyu ora ana alane wektu dina iki tak suwun supaya Kakang Angka Wijaya singidan ana kampuh Satyalodira. Dadi ora pati-pati gepok panjenengan yen durung mateni Wisanggeni. Pun Kakang mingkari manut kang dadi ngendikane Dimas Wisanggeni. Banjur pun Kakang wis dililani manjing ana kampuh Satyalodira. Iya. Kaya mengkono bisane manjing ana kampuh Satyalodira lantaran kudu megeng napas lan ameminta marang Sing Bathara. Iya wis Dimas aja semelang.
setinggil tumulat lakuning rata kencana ingkang katon mawat ing negeri Astina wanci bangun raina surya kang mijil saking bumi mungup-mungup arsa madangi jagat Kang Mas Antarja apa Dimas trenyuh raos sing manah awit senajan menika wujudipun reca nanging gantanipun kados dene Wadipati Karna pun Kakang semono uga kaya sinendal mayang ming sing gawe sapa ing atase gawe reca kok dientra-entra Wadipati yen duwe penyokra bawa ngono dibaten dhisik Kang coba diwaspadake lire aku matur ngono ki tak sawang saka kaduhan ki kaya-kaya ki urip iso kedhep lan kaya ngejak gemujeng ning nek dimek watu banjur gegambar aku werna-werna yen kowe ndek gegambaran gek sapa sing gawe nek aku duwe gegambaran gek suja kuwi Wadipati Karna tenan ingkang nemu beda kang nyata bebaya iku mau mujudake kaya ngono kuwi sing jenenge alangan kuwi 1000 dalane iya Dimas wis saiki ngono wae didhawuhke karo Patih Andaka Lemu mau Andaka Wana kok Andaka Lemu karben direksa dening para prajurit senajan to wujude reca aja dianggep kuwi sembarangan lan aja dienggo mek-mekan cah cilik-cilik nek perlu kudu disembah awit wujude reca sesembahku Wadipati Karna njur mengko digathukke karo nyatane apa kuwi reca temenan njur Wadipati Karna apa isih lenggah ana ngawangga temenan apa ora mbok menawa nek pancen isih lenggah ana ngawangga kuwi sing ngresake Wadipati Karna ning durung iso bayar ayake njur diguwang nang kene kuwi malah sing ora-ora kuwi gambarane ngono kuwi kan nek wong pesen ki nek urung iso njukuk jontong sing dipeseni ngono kuwi cok iso gede-gede cilik-cilik bab anane rebab iya pesen ra iso njukuk ya didol wong liya aku kan jeneng silak kepepeting butuh wah ora omong saiki Dimas tak pareke buktekke prajurit sing pacak baris tanpa ana tandha tengarane gendera ngestoaken dawuh Kang Mas mung Dimas tak parengake pasrah marang Patih Andaka Wana supaya ngreksa reca ingkang wujud Wadipati Karna ya wis mengko tak tandhangane Kang
Tirtanata kang tinutuping gedhong waja jangga manglung linepasna pusaka Pasopati kumlundung mustakanira kang tumibeng bumi Gatotkaca merpeki karo Punwa ora ngira yen Siwa Tirtanata tekan kene. Iya Keparanyata, aku tak takon apa kersamu? Dene Siwa Tirtanata banjur gawe pabarisan tanpa nganggo tengara gendera. Lho, mengko dhisik. Sing jenenge prajurit baris nganggo tandha tengara gendera. Kuwi sepisan prajurit bakal ngluruk perang. Ingkang angka 2 prajurit gladi perang. Sing kena diarani pasang gawar kentheng awit aja nganti para kawula kang padha ndlusup liwat metu papan kang kinarya gladi para wadyabala. Yen iki senajan to akeh kancaku nanging aku ora sengaja bakal ngluruk perang utawa gladi peperangan. Aku kepengin bakal ketemu marang para putra-putraku Ngamarta. Apa wigatine, Wo? Aku ngerti yen pepundhenmu Yayi Puntadewa sak kadang jengkar nanging sumurpa. Gandeng dina iki Kaka Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa kepengin bakal ngawuningani sapa ta sing kuat lenggah dampar kencana. Miturut saka kawicaksane para winasis ora ana liya kejaba mung prunanku Si Abimanyu. Mula sak nyatane tekaku ana kene bakal nyuwun ngampil Angka Wijaya. Kanggo mbuktekke lenggah dampar kencana yen pancen dasare wis sineksen dening para kawula, kabeh mau wis padha uninga yen iku ingkang calon bisa nurunke ratu. Ngono Gatotkaca. Tak tampa kanthi bungah ngendikane Siwa Tirtanata nanging aku urung bisa ngaturake bab anane adhiku. Yen Siwa Tirtanata kepengin bakal nyoba marang kuwasane wahyu kang lenggah ana ngadiku Angka Wijaya. Tunggu sak kunduri para pinisepuh supaya aja ngemungke para putra, aja ngemungke para Kurawa, nanging supaya para pinisepuh melu nekseni lan mresani marang kahanan ingkang dicoba dening Wa Prabu Jakapitana. Wektune ora ana. Merga pancen akeh ribete, akeh pakarti kang kudu sinandhang dening para Kurawa. Yen nganti tunggu sak cukupe para Pandhawa nggone tapa ora cukup ditunggu sesasi rong sasi. Mongko Punwa tekan ana kene iki ora mung duta kongkon wis ngrampungi. Iso ora iso, oleh ora oleh Abimanyu tak gawa. Ora kena tak lembut, bakal tak rada paripeksa kedereng dawe bisa nggawa Angka Wijaya. Ika tarisan Gatotkaca. Sikra nampak arga suta mulat mangandhap tumingal Prawadyabala Kurawa. Mirisang Narpati Karna yen mengkono Wa Tirtanata genah apike mung ana nglair ning batin bisa kelakon dom sumurping banyu. Tak ulungake Abimanyu adiku yen bisa ngalahke Gatotkaca. Larak tenan. Mesti sing dipen ngedekake sayembara perang. Gatotkaca njajal karo Tirtanata kepara ngarep. Tak tibali tangan kula semplak baumu tak goleki gurumu botol sirahmu.
Tirtanata kok wani keraya-raya mungsuh Gatotkaca. Iya, Man. Kados sampun mangertos saderengipun Gatotkaca. Awit kula lembat secara alus tembung kula piyambakipun puguh mboten ngulungaken. Lajeng kula ngagal, kula rada paripeksa malah wani. Iya. Gatotkaca kok wedi karo kowe iki kuwalik jagate apa? Ning kowe ya kalah. Inggih, Man. Rak tenan. Aku sing bedhek. Njur arep kapan dina apa sasi apa tanggal pira kowe dinehi kemenangan. Prandine bendina kalah kok perang terus. Ora leren-leren. Upama ta kekuatanmu kuwi mumpuni aning sing nggo ragat perang kuwi ra ya saya kandas. Ora mokal yen Kurawana sing kelangan wedhus kelangan. Mergo perang ora menang ning sangsaya ndadra. Gamane cepake. Kowe mau ketoke mulai ngisik-isik gada. Tamake kadane le ngisik-isik. Mulane kok klimis gitu. Badhe kula tamani pusaka. Lah, tamakno gadamu.
Antasena ngamuk. Mundur. Aduh, cilaka man, mundur man. Ati aku, aduh. Aduh, sirah kula dienggo pojan man. Mundur. Ketancep godo man. Ora tenan. Iki apa ketancep apa pancen nancep. Ketancep godo man. Waduh, aduh. Cilaka. Wong kita iki ketancep godo kok ora dilolos malah. Dugek-ugek mboten kenging-kenging man. Yuk. Bubaring para Kurawa persasat salang tunjang rebut dujung. Sing bebayani Antasena. Iya, nek tak aturake Sang Tapa Residana Wirapa saya nyemelangi. Mandang tikel risang gadalarung yekata risang pinarwasa gumregut maguting ayuda Adi Sengkuni mlayu ana apa wonten wigatos menapa Paman Sengkuni? Kakang Residana Wirapa ketiwasan. Lha apa ana Rajapati po tembung ketiwasan? Senajan to dereng badhe wonten. Awit dipun lembat ingin kados menapa mboten kelampah badhe mboyong pun Abimanyu. Tetep puguh dialang-alangi. Inggih sing alang-alangi Gatotkaca Antarja Antasena. Sareng sampun temping Bandayuda ingkang kangge senopati Antasenanipun. Nggegeraken tiang-tiang Astina bebasan kados gabah dipun interi. Ngrebat pusakanipun Tirtanata pun pentrung-pentrungaken tiang kathah. Menapa kepareng kula temandang dudu mungsuhmu saya ora kajen. Wis mundur mengko tak pethukne sepira kekuatane bocah-bocah. Pandhita kang wis limpat winangun samuning samudana iki sing jenenge Gatotkaca ya kuwi sapa Residana Wirapa yen kena tak pringgake becik ulungna ya ngger si Abimanyu bakal dicoba lenggah dampar. Mulane para Kurawa padha kendel pancen ana ingkang dadi botohe. Ana ingkang dadi pengayome. Tak ulungake adiku Angka Wijaya.
yen Residana Wilopo iso ngalahke Gatotkaca, bocah ki ngemping lara nggege pati. Urung ilang pupuk lempu yang menantang karo wong tuwa kepengin arep ndisi suwan ngayunan padha tak potol siramu. Mongso. Kene maju kene Gatotkaca. Lara apa sing tok jaluke? Kocapot yen kaca niku. Suthik kasuran mengsak marang Residana Wilopo senajan to gedhe tulasari. Ing kurudatan kewran sigra ngagem busana senopati peparinging dewa. Caping Basunanda ana udan datan ketamaning tirta senajan to ana panas datan kesurutan surya. Rasuan ontra kesuma kinarya ngambanju mantara pindha kilat lakune. Tlumpa madu katrama ngungkuli lemah angker kayu ingkang wingit tan wenten dayanira. Senajan to dewa pisan ilang tulasarike. Saya denagem sang kaca negara manjing wenten ing palagan. Swarane pindha guntur lir swara gundala sastra nempuk kura saenggo mundur granggang slemlayu. Pedhot napasku. Oh, wis wong tuwa. Dipruk-pruk kaya kapuk. Ingkang ngepruk-pruk sinten Panembahan? Gatotkaca Durna. Ketoke rikala swau Gatotkaca asor. Aku namake kemandenku kena daya kemandenku Gatotkaca ora iso ngrayang aku. Ning bareng wis lenggah sedakep karo sila. Ha kok ngadeg weruhku ki ming dandan. Ha kok maju kok ilang dayaku Durna. Lah dalah. Iki buta apa Durna? Niku daya saking pusaka Pringgandani. Wau ngagem menapa? Kudung. Klambi. Nggih. Kudung menika caping Basunanda menika nek ana udan ora kepanasen. Kuwalik. Ana udan ora kudanan kok ana udan ora kepanasen. Rasuan ontra kesuma. Menika menawi sampun dipunagem menika mabur tanpa lar. Nggih mboten dicuni? Nggih. Yen Ngastina ana sing duwe mboten wonten. Kaos. Kaos mon nganti soklat. Niku mon wingi pun didelikke.
Lajeng ingkang wonten nampean wonten suku menika telumpah madu. Napa dijeni? Madu kacrema. Madu kacrema. Dayane kangge ngungkuli lemah ingkang angker. Papan ngewingit kalih saking tulasarik. Pendhita tapa dewa mon mboten nonton dayane ora malati. Oh la memper. Ning apa ya anak putuku Kurawa ora ana sing duwe. Mboten nonton. Sandalili. Niku mun ngantek kaya suru niku ora ganteng. Wong dora genah. Niki nek mboten penyan ngasta pusaka saged kelampan Gatotkaca Antarja mboten badhe mundur saking palugon. Wis do ngaliya kana mengko tak patenan. Nah niki monggo dijuni. Ngaso mriki. Nah niki lenggah. Antuk-antuk mriki. Bocah Porsidana Wilapa takla semana. Ngasta pusaka jemparing kang aran Kanjeng Kyai Manik Maninten. Ringkesing carita Raden Gatotkaca, Raden Antarja, Delasan Raden Antasena. Ketaman pusaka kasebat bisa dadi reca kuwandane. Jagat Dewa Bathara ora ngira yen kadangku Kakang Gatotkaca Kakang Antarja lan Kakang Antasena dadi reca kabeh. Yen ngono Recawa Adipati Kerna ki ya Siwa Dipati temenan. Kraton Ngamarta dadi Karangabang. Aku yen ora oncat saka Ngamarta iso kelakon aku dadi reca. Kadangku Kakang Abimanyu sida tekaning pati. Aku tututan yang pendhita sing setia. Durna, kula men sengkuni nang ndi? Wonten Pengkeran, Reca Gatotkaca, Reca Antarja lan Antasena tak getak wis padha jejer karo Dipati Kerna. Ning ki mono reca siji. Kula getak mah sementir. Reca kok bocor. Lajeng dos pundi Penembat? Iki sapa sing mlayu iki? Oh nika Wisanggeni Penembat. Saged kelampan Abimanyu menika ingkang nyengetaken Wisanggeni.
Wis saiki ngene. Sengkuni dawana supaya ngandani para Kurawa sing padha tegel-tegel wong-wong cilik Ngamarta do disiksa. Sing padha gelem tumungkul karo Kurawa diparingi ganjaran. Diparingi dhuwit bondo perbiya. Sing padha tetep puguh tresna karo Puntadewa siksanan kepara mati ana dosane tak sanggani. Nan inggih. Ingkang tegelanmu Bulisrawa utawa Dursasana cak tegelan. Lah kuwi kandhane ana karepen nyiksa para kawula Ngamarta. Dene playune Wisanggeni karepen ditututi anakku lanang. Prabu Dewaratmuka sak wadya barani. Nggih, Dewaratmuka kula menawa Wisanggeni tututi nggih. Mangke kula sekeli. Raden Wisanggeni nilaraken wewengkon ing kraton Ngamarta kang saknyatane wis mireng pawarta yen kawula-kawula alit ing Ngamarta kang tanpa duksa den kaniaya den siksa dening Raden Dursasana, Raden Bulisrawa lan para Kurawa. Ing kono bakal labet marang sungkane para kawula tinungka para wadyabala inten kapandhikani dening Prabu Dewaratmuka. Saengga minggah Arga Setrapuru Raden Wisanggeni prandene para wadyabala nungka marang playune Sang Bagus. Sangka perkewet Genya Singidan datan kacarita yen ing kono wonten setunggaling guwa ingkang wiwaraning guwa katutup mandira kang telung prangkul gedene. Datan uninga yen iku saknyatane guwa. Den anggep iku mung mandira ingkang tuwuh wonten madyane wana. Sang Bagus sigra singidan wonten tenging guwa gumruduging para wadyabala persasat tanpa kena diwilang. Wonten kang nitih turangga, wonten kang nitih duwi pangga. Wonten ingkang nitih sima pating bertek nungka Raden Wisanggeni. Ayo kecandak Wisanggeni wae. Ayo cekel, ayo cekel. Ayo. Narita playuning para prajurit wis sawetawis tebih Raden Wisanggeni arsa mijil saking telenging guwa. Nanging kaya ngapa kagete prisa wonten gendhoga mencorot mawa teja. Sawenya den titi priksa dening Raden Wisanggeni. Telenging gendhoga wonten isining keprabon ratu rikala jaman semono. Pungun-pungun Tyasira pangrasane iki keprabone ratu rikala jaman apa? Mijil saking sak telenging guwa. Jumedhul tumengking tengahing wana Raden Wisanggeni mulat kanan kiri sepi tan wonten wadyabala kang samya ngupaya.
Acarya langening Wanadri tumuwuh kang anut mangsa mawantu umibaning ware megaring kang sarwa puspita ambabar kegondo arum bermara kang nesep sarining jagat Dewa Bathara. Sawise aku metu saka telenging guwa awit keprungu swaraning para prajurit kang ngoyak karo aku. Aku weruh ana mencorot tak baleni ana gendhoga. Isine ana keprabon ratu jaman biyen. Inggih mongko upama tak buka, tak bungkar isine kuwi aku semlang yen kena tulasarik. Yen miturut penemuku kang wani bungkar keprabon iki kejaba mung kakekne Semar Badranaya. Mula ora ana ilange yen aku saka kene bakal goleki Bapa Janaka sepisan. Atur uninga mungging para kawula sing padha disiksa dening para Kurawa ing angka loro. Masrake gendhoga kang isi keprabon. Sawise Bapa Janaka uninga marang aturku bisa kelakon. Banjur njugarake tapane Wapuntadewa lan Bapa Werkudara. Supaya mbelani marang cintakaning para kawula ingkang padha disiksa dening Kurawa. Mlekaton sang bagus. Semunya kamanungsanira kamanungsan liring katon lir bermono Kocapo Raden Wisanggeni arsa oncat saka puncahing Arga Setrapura angupaya kang Rama Raden Janaka tutwi lakuning para wadyabala saking katebian murid datan kawistara sumedya masraken gendhoga kang isi kepraboning Nalendra senajan to iku wujuding gendhoga marmane ana isining keprabon ora mukal yen tejane Raden Wisanggeni pindha bisa ndamari jagat kang peteng.
kayon katiuping angin sumyaswaraning karengyan sambirono awor kulawan riris lumrang gandaning puspita titi sonya madya latri raras rumedeng ing akasa bocah bajang kiring angin anamu banyu segara ningane kabudungkul sasi sesan wis laju nggenya lumaksana Raden Wisanggeni kang tatklaswana angampil gendhoga isi keprabaning Nalendra ing pangajab semudya ngupaya kang Rama Raden Arjuna delasan ing ngabdi Kilurah Semar Badranaya muat lakuning para wadyabala saking katebian kawistara datan wonten pedhote saking akeng para prajurit kang siaga sikep dedamel pirantos ing ayuda den rencang minggahe ngarga tumuring jurang datan ngitung mang pringga bae margi kacaran kang den ulati daya pinanggih marang Kang Rama delasan kang abdi wulu cumbu ing Madukara senajan to iku satriya ingkang dereng sepinten yuswane nanging sapa tambuh jalmu kang uninga yen saknyatane kewayah Sang Hyang Brahma ora mukal perbawani Raden Wisanggeni kawistara ambada kalani sumuluh tumeka ing kayangan Suraya saengga kathah para jawata kang alok yen mercapada wenten tuwing gara-gara eka bumi dwi sawah Trigunung catur samudra panca taru sapangunan sabta pandita kasta tawang Nawadewa Dasaratu rupakaning gara-gara bumi goncang langit gumarang tangising bumi lan langit pasmoning bumi nangis lindu tuwa sedina kaping 7 datan kendhat waken tintriming para kawula mercapada akeh tamtu kang datan wenten wulu wektune bebasan ketiga dawa lemah bengkah bledug mangampak panjling sapi gumarang pengaluping Srenggala tanem tu sirna kapentang tela mina kesatan waris satu tanem tu boga gagrak roning mandira
tangising langit tanpa mendung udan barat salamangsa. Tirta kang mbladak nlusep ing pradusan ngelep para kawula geger padha sakala. Bumi lan langit tangkep-tangkep lintang pindhori rontok-rontok lidah tatit kawistara pating klawer. Selarat taun pating celot guru gurita